Nggih, monggo. Dumateng para bapak para Kang Mas ingkang sampun nampi sampun kula suni kali-kali jumeneng jengkar saking papan palenggan tumuju wonten ing sasana pangimpingan. Kula aturi kimping sesarengan masih bersama artisnya Gandrung Estilaras. Terjabar bersama Anda profesional audio ring 1 saking Bapak Penyutuban Koordinator Mas Imam Adi Saputra dengan operator Antok Hindro Baskoro saking Wijaya Kusuma Surabaya Jawa Timur Indonesia. Melebes monggo.
cinta padamu